Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngopo? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho aku iki sing ndelok kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing ngolino prapting lalis. Aduh. Ngopo reng ora mentolo aku. Kene marganing patimu. Kok dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka pulun paring dawuh kados mekaten nyatane kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo ndak ganti munggah ning kayangan. Mangke rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika. Werkudara, Apa? urung ngerti keterangan sing cetha kok adimu tok pala. Sin-isinke. Janaka, Wonten dawuh. mbok golek bokong sing pernah kono. Inggih, Islam. Mengarep temancepe kok kangelan. Aku tak takon karo kowe, nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu, terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh. Yen Janaka kawiranging guru kakekku neng kayangan. Iki mau tak tanjihke Iwan Mikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah ning kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan. Modar. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan. Wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Nderekke bendara kula. Kowe aja edan Kakang Semar, aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuwatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti Ndara Janaka engko set njukuk panah tes tus glundung. Dil. Kok dil ngopo? Tembak penalti. Iki ngapa ta saiki iki ngomong apa lho aku iki sing ndelok kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur.
Mundura wae rasa semaur. Singolino prapting lalis. Aduh. Ngopo reng ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek ki persik aja nganti kegulung. Omongane ora cetha. Lakon tibantangan pecah sirahmu murugagi jajalen nek ukurane kurang pas dipernahke. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula kok. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Dan wah sikilku dijawel aku iso klumah. Wah aja kok meng kowe Werkudara. Sikilmu tak jawel iso klumah, Kresna kuwi tak jawel iso mengo. Ngapae, Tru? Arep guyu aku guyu trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo ae. Masa dijawel kok ora mengo. Arep ngopo kowe nutun Ndawarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa? Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekaning batu. Edan iki Janaka kuwi sekolahane ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah jengkel aku weruh ket mau. Wah nggugu karepe dhewe. Njupuk godho rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya, rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar, Semar, ora cengengesan kowe. Semar, maju rene.